Wait. What? What? Oh. Oh. What? Ah. Wah. Wah. Wait. What? Wah, dimboko tanding kuwi. Wah. Wah. Ah. Wait. Wah. Wait. Wah. Aduh. Raden Bratasena aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura Raden. Sejatine ora ana ceceking rasa aku bakal tumindak kaya mengkene. Abot sanggane dadi kesete Ratu Magoda utawa Giribajra. Aku bingung kudu piye. Yen mangkat ya bakal nerjang kautaman, yen ora mangkat tan wurunga ditugel kuluku aku piye. Bratasena kene lagi wae. Dadi ratu wis cenanangan ning alun-alun. Perkara bengkerangan jotosan aja melu cawe-cawe ndak nyuda kawibawan. Audel-udele waduke ratu kembari. Mengko dhisik Sena. Apa rampunging perkara kudu ngangge srana paten pinaten. Yen kowe mateni karo ratu loro iki, tan wurunga bakale getun keduwung malah kowe dadi punjere dosa.